Ojo pergi sambak. Iki ngono. Ambrip. Aja ngomong. Kuat ya, Pak. Kuat. Gini ya. Aduh, sawanan temen cocok. Cocok sawanan. Kuat loh, Pak. Goblok awas kena arnale iki loh. Kon kok kena arnale lah kopah-kopah kon kok. Yanto pinter nek golek saweran. Dulur-dulur dipun tepangaken nami kula Yanto, kula bojone Yuni. Lah niku omahe langsung disawer. Aku iki piye ya supaya disawer iku? Tak tiru Yanto. Bapak-bapak, ibu-ibu dipun tepangaken nami kula Kentut, kula anake Yuni. Lho lah kok kadi sawer. Sekarang jagakno wak lurah iki rek. Pak lurah bolone dhewe ya. Hajate apa iki rek? Kula suweneng main teng mriki. Sak jejumblek kula dadi dagelan. Cakut iki aku ditanggap wong jaraan kedamaian. Panganane akeh, segone macem-macem, iwake macem-macem, kopine cukup, tapi sayang setitik jedinge po weteng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini akeh ya pekoro HP bojone digondol wong menengotah lambimu iku jane dagelan iki aku apa kowe lho ya pekoro HP salah dhewe HP kok disalahgunakne gua aku lah mikul gabah no tegalan muga-muga pak lurah nyawer dagelan matur nuwun bismillahirrahmanirrahim. Sedekat desa
esuk dadi wong sing mulya. Senajan muda-mudine ya semono uga nek bergaul karo kanca dik aja syukur kanca sebab kanca mono dik ana sing untung kena tapi uga akeh kanca sing ngru no. Contone wis akeh buktine wis ana arek apik-apik terpengaruh kanca dijak bisnis narkoba larangane ini saiki mlebu penjara. Mula sing tak jaluk dang padha tobat angur sekolah sing pinter nurut wong tuwa sebab generasi muda mono sholan bongso sampean kabeh iki bisu sing bakal nonton negara bapak ibu mugi-mugi mirengno nek putrane bergaul pak bu tetep awaso sing dikuwatirno nek terpengaruh kanca nek sampe mlebu penjara sing susah ya wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sekali lagi alhamdulillahirrabbilalamin. Dene nopo bengi Budi Wijaya ditanggap karo dulur njarahan kedamaian hajate sedekah desa yo sedekah bumi. Sedekah niku nek ngomong Jawa nek bahasa Quran sedekah. Kata Allah as-sadaqatul tadfa'ul bala nek wong kene gelem sedekah sregep sedekah mongko bakal ilang bala sengkalani. Bengine iki disedekahi desane yo mbancak awake dhewe muga-muga wong kene kabeh paringono ya Allah paringono seger waras paringono selamat paringono panjang umur mugi-mugi mari nanggap Budi Wijaya rezekine tambah melimpah ruah. Anfiku min taibati maka sabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Wong jaraan kedamaian sedekah no rezeki sing tak wenehi sing apik-apik lan ojo lali apa-apa sing tak tokno teko bumi mulane dijenengno sedekah bumi. Paham nggih Pak nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Mari nanggap kula Pak wong kula sampean tanggap saged kula ngaturi hiburan lan melok-melok ndongakno
wabil khusus dateng Bu Sumarmiyah sak keluargane uga wong jaraan kedamaian sedaya mawon Bapak Lurah sak pamonge sak panitiane sak rakyate. Inna adhiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min syarri dunya wal akhirah. Allahumma alhamdulillah. Iki dagelan ta pengajian iki rek. Ya wis alhamdulillah. Oh iki tugas kula nggih ngeten iki Pak Bu. Mulane nanggap ludruk mpun kleru. Nanggap Budi Wijaya niku sangat betul sekali. Campur sari ini tok gak oleh 10 juta. Tapi Budi Wijaya nuwun saya wono sing ngomong ojo nanggap Budi Wijaya regani larang boten Pak. Biasa-biasa mawon. Boten adik 30 juta, boten adik 40 juta. Cukup sapi petang pasang ngoten mawon. Boten iki guyon Pak, guyon. Muga-muga Pak Lurai apik gelemukaning panggung, sambutane taruk ngono hebat. Mulane kapan-kapan mbok menawa Pak Lurah nyalon malih, monggo dipilih ya Pak ya Bu. Monggo dicoblos nggih. Monggo dijajakaken malih nggih. Allahumma alhamdulillah. Alwaqtud dainun. Muga-muga nek nyalon dadi maneh cek nangkap ludruk Budi Wijaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Dagelane sing gendeng kok gak nang metu-metu serek rek. Heng wayahe esuk jagone guru rame swarane pating gemruso aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari gendeng kucluk anake wong edan masih ngono ya kancamu wis gak ditabuhi mbok nang wis opo-opo karo mangsamu aku ya lapo joget gendeng aku kene teluget iki joget ala wong damean kerajaan jaran kene kedole joget wis karo anak joget ini lho ora lah lapo ngene iki lele dhuwit jagane buwu meneh ta buwu wandelet dia meneh ku kedekan loro Sabtu Minggu sing abot iki Senin apa Senin yo bayar bank bang apa amarta yo apa Senin amarta amarta loro apa MBK Selasa Mekar Rebo Syariah ya Allah det kon kok apal deh apal yo apa bojoku gak bayar belas wong ngono kok teh dibayaramu ku paling akeh. Ya iya. Kok jinde utang Mekar, utang MBK, utang syariah. Syarate wong urip. Ngono ku jarene gak ana sing gak mbayar. Ngono ku jare urunan. Tanggung renteng ta pak urunan. Tanggung renteng iki ya apa? Tanggung renteng ya urunan, ana sapa sing gak bayar situ anggotane, urunan sak kancane iku tanggung renteng. Ge mbayari kancane iku. Ge mbayari kancane. Lha kok laler gawe teh? Lha nek gak ngono ya diuber-uber goblok. Nuwun sewu. Upama utang 5 juta no mbayare pira? Iku rong minggu 250.
apal kok kandhane kok bojoku tau dadi ketua kok. Nek 10 juta 500 rong minggu. 10 juta 500 rong minggu. Iku nek iso mbayar dibayar. Ya iya. Lah nek gak iso mbayar. Alah yo ndelik go jeding mburi ngono. Apane? Ya Allah, Dad. Kon diguyu ibu-ibu, Dad. Endi? Endi sing guyu? Ibu-ibu ndi? Iku ana pojokan ngono lho. Ah, iku guyu gak perkara apa-apa. Perkara apa? Ketuane goblok. Iku anggotane nretek mburi kabeh. Aja enak saiki peno guyu yo. Senen nanti jagani. Nek wong kene gak ono, Dad. Gak ono wong kene kok. Wong kene kok. Wong kene ku soge-soge. Gak ono sing utang mekar. Gawe apa? Gak ono sing utang syariah. Gak ono perlune. Blas gak ono. Alah ono ya separuh pikir kono bayar kabeh. Lambemu. Apane wayahe Selasa mekar jam 10 kan ono dhuwit. Bebekne ditakoni. Apa? Bek kan ono dhuwit jagane engko sore kakekmu kon. Aku dhewe durung oleh kok jagane. Dari kabare bojomu tau dadi ketua. Masalah bojoku lu tau dadi ketua 3 bulan takon leren. Lah apa? Masalah dadi ketua kakek noroki kakek rentengan. Atok bolong sitik lho gak iso ganti. Ya Allah, Teh. Iku temenan. Tur maneh wis aja mikir sing aneh-aneh. Pongko niku dagelan. Apa? Pelawak wis terkenal. Ola opo lho kon kok jagane saweran sini-sini ae. Kon gak jagakno. Lah apa bayar aku 800? Upamane kon disawer Pak Lurah, ya alhamdulillah wong rezeki kalah ditolak. Lah nek gak disawer, nemen-nemen. Lambemu. Ya gak ngono wong ajane nggo kene iki. Bengi iki sangat meriah. Meriah. Apa ae sing gak ditono? Iya, panganan wis sak ketemune karo panganan. Iku mang ya ana jeruk. Ya ana burubi. Heeh. Ah sing gua arep pikir kidul. Iya, ya ana burubi. Heeh. Ya ana jeruk. Heeh. Asing buri dhewe mang. Sing pol buri. Ayo ya jeruk, ya berubi. Oh, kok pancet ta iku niku lho dadakno. Mangan sego soto iwak piring. Kok sego soto iwak piring iku lho. Segone soto irisan iwake gati diiris. Mosok dicuwili tok. Temen kok. Sak pira-pira. Masalah batinku iku gak ono glati ta ya apa kok dicuwili lho. Cuwelane cuk temenan. Sapira? Sak mene-mene kok cuwelane. Sak mene ta sak mene. Lho sak mene tut pupune sak mene dicuwili sak mene-mene. Kok niku, Tet, Tet. Lho, iya anjene wong kene kadung ngujar kadung seneng. Sajek jumblek ya sekitare tahun 80-an biyen ana ludruk. Heeh. Sampai saiki biasane nang gak payang tut. Ya gak apa-apa. Ya iya, ya nek gak mari iki terus rencanane Pak Lurah sampe pamong-pamong wis rundingan. Ya apa? Mariki ayo nanggap Budi Wijaya sak wulan pisan. Mosok, Dek? Lho iya, ditanggapno kene ta. Lho ditanggap kok kene Pak Lurah ku wis ngomong. Sak wulan pisan? Sak wulan pisan mergo oleh tambahan 2 tahun. Jabatane? Jabatane ditambah 2 tahun nanggap sak wulan pisan jare Pak Lurah mesti sana ngiri bareng ngiri jare. Lambemu. Iya iya. Tapi alhamdulillah. Nok ndamian iki ana pengeremane Mas Yanto. Mas Yanto penerus. Bojone Mbak Yuni. Kontak kandhane. Iya, mae. Temenan biyen melok Budi Wijaya awake durung ngono. Iya. Ki bongkring kon Yanto iki. Lah saiki sing wedok ya durung glinu-glinu ngono. Heeh. Saiki masalah nggo kene durung ana setahun sing wedok Yuni awake kaya wowolan ngono. Kelinu, kelinu. Yanto dilungguhi sampe meletet. Dad, dikongkan menghibur dulur-dulur. Penang nyanyi apa? Aku mau nyanyi Jago Kluruk. Mari ngono. Mari ngono terus aku batinku lho batinku. Iya. Ape nyanyi ku coba coba melimpar manggis. Wong yai ustad kok nyanyi lempar manggis. Apa? Selawat-selawatan. Aku selawatan ya iso ngidung ya iso nyanyi ya iso. Kan kate nyanyi apa? Cucak rawa. Alah, aja kate cucak rawa.
Wis cucu-cucu anak iso. Kon gak ngara iso kok. Alapan. Cucak rowo? Iya tadi iso. Iso. Ayo lek kon iso. Ayo nyanyi karo aku saut-sautan. Iya sak karepmu. Aku sing nyanyi, kon sing nyauti. Dadi. Oke? Okay? Yoi. Ku coba coba melimpar manggis. Manggis ku lempar. Mangga ku dapat. Loh. Pokoknya nyaut lulusan copet. Aku sing nyanyi kon sing nyauti. Lah iya jare kok nyaut. Iso ta? Ya iso. Sampai ga iso awak. Iya ya. Ku coba coba melimpar manggis. Manggis ku lempar. Iso tak kagak? Iso iso kok jare kok nyaut. Bahasa aku iki kok niku ngerti ta enggak? Ya ngerti tuh. Aku sing nyanyi. Aku sing nyaut. Sampai gak iso awas lho. Oh, nyaut penggawe aku. Ku coba coba melimpar manggis. Manggis ku lempar. Mangga ku dapat. Jangkrik iso dicokot temen iki to. Oh, iki dagelan rek. Apa? Lho pinget koyo ngene iki lho. Kon kok cerewet sedut kok. Kon niku lho, Cek. Ayo lagu siji dinyanyekno wong loro. Aku sing kawiti kon sing nyauti. Ngono ta? Maksud aja disaut sampe tangan. Lha apa? Sauten karo lambemu. Ngomong ta? Ngono lho, celuk kon. Ngomong ketang wis tak saut sampe lambe. Ku coba coba melimpar manggis. Manggis aku lempar. Mangga ku dapat. Mbok sawo mekir le. Mantune mudi nok gendeng kerewasak. Kon iso ta enggak? Ya iso. Aku sing nyanyi. Aku sing nyaut tambe lambe. Nganggo lambe. Lah iya. Paham tak gak sih? Paham, paham. Duh, sampai gak paham mawas. Ustaz kok cerewet. Ku coba coba manggis. Ya, mapan. Manggis ku lempar. Mangga ku dapat. Lah iya. Masalah pipine kok wasowap. Buntet rek. Ya, gak apa-apa, gak apa-apa. Paham aku. Ku coba coba manggis. Manggis ku lempar. Mangga ku dapat. Ayo bongkok. Ayo rasakno kon. Kangun itu pirang bulan tut gak kotokno emang tut. Ana telung wulan gak tatokno. Mangkate bawanger ya. Bagaimana rasanya? Indu melek sedap. Sing tak maksud lagu siji dinyanyekno wong loro. Contone upama aku. Ku coba coba melempar manggis kon. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ngomong-ngomong ngono ta, ket mang lah ya iso. Wis apa? Oke. Ku coba coba melempar manggis. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Berarti iso awakmu ngono jare gak iso. Iso ngono kok. Tut. Aja saiki tut. Apa? Aku wayahe. Balan ustaz kok tanganmu gladik ge. Pinter kon berarti. Ya pinter aku nambokmu. Jamane, jamane, jamane dan awang awis tuwa. Rabi jaran lah, rabi perawan, rabi
perawan. Ambek manuke ya padha ae. Manuke, manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Yen digoyang ser ser aduh enak lapo saking enak itu sampai sengkring kok ngeri agak temen kok ya kamu aja buntute manu e manu e manu gagak manu gagak mencone jaga mangane jaluk sing enak-enak ana prawan ayu manuk undangan danga lo ala para hadirin sekalian, inilah yang sudah terkenal di YouTube Budi Wijaya yang bernama Bayan Taji tukang selingkuh jajak jajak. Ini pelawak yang sudah terkenal dunia akhirat. Nggak bongko yuk. Nyanyi aja kejok manuk nyanyi ku saiki ngono lho. Oh ngene kalo lagu zaman saya mending tuku sate timbang tuku aduse mending gendaan timbang dadi bojone mangan sate ora eling burine ngingu wedhus ben dino ngelek teleke kok iso lapo telek kok lek-lek lapo kok ngelek-lek tapi ya balenan mending tuku sate timbang tuku aduse mending gendaan timbang dadi bojone tuku sate ora eling burine mending dadak ngelek telek gol ale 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 gol ale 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 gol ale si goblokmu iku lho. Lah awakmu penae jer-jere. Piye? Gol. Ale. Gol. Ale. Penae. Kaya ngono mang. Awakmu pegatane kentu. Gol. Jale. Lapo panjangin. Ho, kalian gelar. Kayak ono gelar tabri. Ono gelar. Gak anjene ambri iku sentine. Gol. Yale. Gol. Yale. Yale. Gak ditabuhi. Grip, pon iku tabu ono grip. Tuh, aja ndok ngono. Ngerti? Nyanyoliane. Hah? Nyanyoliane. Sedo iku ora ditabuhi. Heeh. Dimbaro, jembek anu. Macu, macu. Ambri wis pegel. Pegel, Bre. Ada nyang. Rugi. Saya rugi siapa aku? Nyanyoliane iki. Nyanyoliane. Heeh.
Dieling-eling ta ji. Nyanyi liyane mbar aja dibedo. Meneng aja dibedo. Wong kate nyanyi kok lali iki lho. Aja. Bangun tidur puter rasa manting. Bangun tidurku terus mandi. Mandi kok apa ya? Adus. Lah ya adus karo mancing. Tidak lupa menggosok giman. Gigi. Gigi kok apa ya? Untung. Lah ya gosok untungnya giman. Habis mandi ku tolong iblis. Ku tolong ibu. Lah ya ibune kelakuane kaya iblis. Tidak lupa membersih kamarku. Ya ono gelar ta pri. Wong donya. Wong donya padha lingkringnya. Wong donya. Wong donya padha lingkringnya. Delok. Sing ngrungono sampe ngantuk-ngantuk kok terus wong pegel. Awakmu. Hehe wong gendeng. Lah kene he wong edan ngono lho. Lah wong kon nyanyi dhewe kok kancane sing mbok salam. Eh suka rusak aku. Ya apa sih we? Lho alah, gak ngono tajik lho kelakuan kok yo ngono apa sih malian. Rasa koplak pikirane. Lah iya, nuwun sewu. Sik nek kon takok masalah taji, aku iki tanggane. Terus taji iki pirang-pirang dino sajoke ditinggal si wedok. Ketoke rada owah. Oh. Aku sing tak kuwatir iku mlebu pasar. Nah terus nek sampe mlebu pasar tambah nemen gendenge taji. Ya iya. Wis lho kene sik tak tututane taji. Lho. Tak tututane ngesakno. Ora mlebu pasar. Ya apa sih arek kowe? Taji jare kendut mlebu pasar, kendut nututi laki lho kene ijen. Waduh ya apa kene kowe? Mamula lah mamula.
urip masalah hawa iki kok iya. Aku mbok pacai apa iki? Kolor ijo. Kok aku mbok paksa dieret-eret bojomu nang ngguri iki apa maksudnya? Nih. Pean winginane lak sambat. Utangnya akeh. Ya ya. Padha ambek aku. Bangun sih. Termasuk iki apa kaya lemper mulutan ini. Kok lemper-lemper. Tenang ae. Tak pacai sing kaya ngene iki kanggo ndelek dhuwit. Nek oleh akeh kena gawe nyarutan. Ate oleh dhuwit tak pancal dodo mentok kok. Lho iya kaya sutradarane dipancal iki. Aja kuwatir. Gelem tak gak gelem. Nek gak gelem gak oleh dhuwit gawe nyarutan. Wis kadung ngene ya gelem ya. Gelem ya. Gelem. Tak dadi apa? Tak dadi no reca tiban. Hah? Reca. Mosok no reca ayu kaya ngene. Lah ora jonggran kaya ayu recane. Terus tugasku ki apa? Dadi reca iku gak oleh ngomong, gak oleh obah. Meneng pet gak ambekan. Mulai teko kene bongkok. Ya gak ngono. Tugase kok oleh ambekan, dadi reca silo plek. Meneng masih ono apa ae gak oleh ngomong. Oleh duit ya? Oleh. Temenan? Iya. Ya wis, butuh gawe nyaur kan? Ya iya. Iya, utange awan dhewe cek lunas. Iya. Ya wis, tenang. Apa, Cak? Oh, iki kotak istri tari ular ta? Ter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 . Ya apa sih, Cak? Ngono udel ta blumba. Kak masalah ngono iki aku kok napa? Sila nggo kene ambek kedep-kedus. Engko nek ana wong mara rene nyekar njalu apa iki ngekei dhuwit, oleh dhuwit akeh. Sing ngerti reca sing gak ngerti ngemis, cuk. Ngemis iki diarani mistur, ya iki ngemis diatur. Ngono aja. Gak syukur bondo-ngene mangatos. Iki ngemis e gedhe. Kut berarti taron lho ya. Iya, aja kuwatir. Rek gawe reca ae sagapura ning Gresik. Iki apa lho gone ngene ta? Lho sing apik mi sila. Hah? Sila. Ya apa sila iku? Gak iso. Mas, aku wedok kok mbok buka sik. Wong reca kok sila begogok lho. Ya apa sila? Sila ngene lho. Kenapa? Ini ya? Yo. Nah, ambek ini cara ini. Nah, sebelas. Ini kalau ditelok maku nangis goblok. Hari ini mami ku permintaan di panitia. Mami ku sudah dirco. Berarti ini. Nek ono tamu, opo ae kalian ngomong, meneng. Kok Reni ono sing jalu laris, ono sing jalu jodoh, ono sing jalu soki. Meneng wae, engko ngek duwe akeh. Parah lho ya. Iya, aja kuwatir. Nggih, nyuwun doane tak titik-titik benik. Bismillah, assalamualaikum, salam kaki danyang nyai danyang sing mbak urusa dunjung kerajaan. Ojo tadi reca guyonan tadi reca temenan selawase. Aku kok mengate kaya sapa ya apa wekus kaya sapa iki. Guyon mi. Mire iku Ardi gelem ta? Ardi gak mire rai. Mire apa? Omah undur-undur. Yes, wis. Lulu. Ono tamu, menung. Ono tamu ini. Ono tamu ayu. Lulu. Wah. Ayu iki teman-teman, ayu iki. Kaleobah. Menang. Tamu ini ayu. Ojo micucu. Lho nuwun, Cak. Menggos-menggos, monggo. Pelaris gak njaluk apa-apa wis dikeki ya. Ya ku mergo sano ndelok raine reca iki. Ana apa, Mbak? Aku rene iki ana perlune lho, Cak. Perlu apa? Aku iki lak
bener ayu yo. Mm-mm. Tapi bapak ayu payu. Lah. Meneng cek konangan. Pene ku wis ayu. Lah kok gak iso gak payu ku ya apa? Ya gak ero cah tulungono aku bocah. Lah karepe rene iki golek jodoh. Meneng konangan temen guru golek duit. Ndelek jodoh. Nek ndelek jodoh nang kene iki siji nyekar ping pindho ya ndonga, tapi kudu ana wajibe. Wajib. Heeh. Wajibe dikene sapa? Lah iki dikene gendruwo ngomong iki. Seca, iki apa? Iki reca tiban. Apa? Reca ning kentut. Lho iki reca iki. Iki motone temenan ta? Iya ya, moto temenan rek. Lho api yo. Ya iya. Reca milenial. Api yo. Hmm. Iki yo lambe temenan ta, Cak? Koyoke. Ku api yo, sik sik. Api yo iki irungi temenan ta? Gak ngono kalek, gatel gawe apa? Iki irungi temenan ta, Cak? Aja ngom. Apa? Kok iso mutah-mutah? Eh, perasa. Prasane sampean mergo sampean kan teko adoh mlaku. Dadi perasaane kaya obat, tapi gak. Iki lanang ta wedok? Kepingin ror coy iki. Kepingin ror lanang wedoke. Ngene batune lho krogo nono dhewe. Ya apa? Sik tak pokoke. Lek lek lek. Meneng. Meneng. Ah sampean kebacut. Wong lungo kok sandek latu-latune iki lho. Lho, eh. Iso mentile laos di demo. Gembuk ae, Cak. Heh? Berarti lanang. Lanang ya? Iya. Ana oh. Gak ngono sih, Mbak. Sampeyan rene ndemok latu-latu kaya wis katam. Piye iki, Cak? Wah, kok medeni ngene kok jin carimi. Jin apa? Jin carimi. Ngawur e. Kepengin keturutan. Aja ngomong meneng wae. Kok ditampet. Sampeyan rene iki tujuane apa sih? Golek jodoh. Kepengin oleh jodoh, ya lu sing ganteng ta elek. Sing ganteng lho. Sing ganteng, sing gak elek kaya reca iki gelem ta. Lemar kok iki gilang. Ah, delok apa maneh? Nek gak percaya apa sing gak percaya kunu didemok. Iki nek kok gembuk iku mang lek reca lak ya atos. Reca milenial. Reca milenial iku kaya reca jaman biyen. Aja to lek konangan. Piye iki? Aku ndonga ngene. Ndonga nang kene tapi wajibe ngekake kene. Wajib teko Pak Lurah Spari. Alhamdulillah wajib teko Pak Lurah. Ditambahi meneh. Aja dijelok. Apa? Berarti ki ndodok ya aku ya. Iya ndodok. Saiki pegagano ta, Pak? Hah? Sing iki dipegagano. Apamu ndodok? Wek gak dipot. Ya padimut bandak meneng wae. Ya wong reca loro wae ku dimut ki. Pak Lurah tepok maneh. Ambung, Pak. Duh. Salah dong, Pak Lurah kok njok ambung. Eh, nyepleter iki lantene sih. TVRI lah kono mendung. Iya, tapi
lek njaluk rene oleh jodoh temen ya. Iya. Temen ya. Iya, njaluk jodoh sing ganteng, pinter. Iya, sing ganteng. Bujang. Iya, bujang. Masih duwe bojo gak apa-apa? Gak. Ojo pergi sanda. Iki ngono. Ambri. Aja ngomong. YouTube lah, YouTube lah. Kuat ya Pak ya? Hah? Kuat ya? Ya kuat. YouTube lah. Gitu ya. Aduh, sawanan temen recok. Recokku sawanan. Kuat loh Pak. Hah? Kuat. Goblok, awas kena arnale iki loh. Kon kok kena arnale lah, kopah-kopah kon kok. Terjo iso watuk. Berarti temen, Pak. Iya. Yo. Nang donga nang isine wajibe. Yo. Heeh. Bubik yo. Nyebut apa iki, Pak? Embo jareku bubik ya. Wong reca lho kok mambu ngomong lek ngono. Loh, lah kok merongewu. Yang ini lek aku oleh jodoh. Nah, oleh jodoh ditambahi. Iki cara wong tuh ngorongewu ya cukup patekah. Iya, iki Pak. Wis didekek kene nang jalu apa sing dadi? Iya, lebono kene ae. So. Loh, kok coy apa sih? Baru cok tiban tiban di matamu. Ya Pak, kok ini sih? Ini nyepleter mendung-mendungan. Kamu ini kira cok mentayai. Loh, hanya ini gulung mateng didang. Iya. Baru cok tiban. Baru cok tiban. Lah kok rejane katun. Pulau nedi jodoh wong lanang sing ganteng. Mareca tiban. Leh. Masalah rek. Kok mike kok obok-obok lho. Biasae. Engko nek kate sungkem. Iya sungkem tapi yo ngene lapo kok dudul-dudul ngono iki lho. Engko nek nglelir rak goboh kon kok. Pak iki reca udele kok njeblong ngene. Nggih, iki reca kewayangane jomblo. Baru co tiban. Nah. Pak reca mambu ini harus Pak. Reca mambu ini harus. Iki panganan nih Pak cumi-cumi. Lah pokoknya tamu kok ngelono reca gak mandi. Baru co tiban. Baru co tiban. Kulon judul sing ganteng. Kulon judul sing ganteng. Cuh. Tonono. Lih, maksudnya itu aja didoni temen. Masalah sampai plekin kok sembur. Mek, gimana ini? Aku mau mencolot permenku, Pak. Wis pisan, Kas. Marco tiban. Marco tiban. Kula nyuwun jodoh sing ganteng. Kula nyuwun jodoh sing ganteng. Nek mboten nangsal. Nek mboten nangsal. Tak bacok matamu. Bacok matamu. Galeng guyu. Wis ta, Pak? Wis. Wis ya. Balik ya. Kowe ala jodoh aja lali balik rene. Pak, balik rene. Engko balik rene mbek gendamu ya. Itu kenapa ini sih dicenggileng? Cenggileng kok gak raine gitu. Kok tabuhe hansip sih kok. Lah lek Pak meneh ganti. Kowe njaluk tolong recane delokno elek. Jancuk kelek yang buka enak. Lek reco gak leng ngomong. Aku dipekekei iki mau. Apa? Wayahe teles iki. Yo. Ya. Masalah ini bisa diletek nang gulu-gulu. Itu akeh iki. Iya, engko didum. Wis aja kok. Didelok wong sing satu silang, mbok tekek dhewe. Ora apa. Sing satu silang. Lha iki apa?
Lho. Iku ana wong ketok, ana wong sugih. Meneng. Ana wong sugih. Wis jelas duwe akeh iki. Ini pecah meneng. Nggih. Ya Allah. Napa? Jarine kurung-kurung nang kene ana reca suwakti. Mbok suwakti reca tiban. Oh, reca tiban, tapi sakti. Nggih. Kebeneran iki mang kepethuk sampean nang kene. Napa? Ayo arep njaluk tolong to. Sampeyan ditolong napa? Ya aku gak tetas mule tok Kalimantan. Terus nang kono iku usahaku bangkrut, Cak, aku mule. Bangkrut mule, dunia ku entek, duwe entek, bojo yo entek, Cak. Lah terus sampean rene tujuane? Yo njaluk tulung, aku kan mule nang Jawa iki ya. Nah. Kate gawe usaha nang Jawa, Cak. Kecipratane ijo. Kok koyo uwong, Cak, iki retoe ta? Enggak, kandhane anteni nyepleter, akeh kilat iki. Iki keselek iki lho, Cak. Lah ya rek wong miki sok iso nyeleki. Betumun reca iso noleh. Ya apa, Cak? Aku iki nang Jawa kepengin usaha, Cak. Kepengin balik kaya biyen. Kepengin balik kaya biyen, Cak. Soge jaya maneh oleh nyambut gawe. Niku gampang. Ya apa? Sing penting sampean gene mriki njaluk ndonga utawa nyekar. Cuma syarat enten. Apa syaratku, ku, Cak? Lah niki. Lah cara gene bali desa administrasi. Nyangoni iki, Cak. Nggih. Wah, kesuwen ngomong nyangoni ngono lho. Lho. Iki mek 100 ya, Cak, 50 ya. Lho, wong donga dinyang. Lah aku kok gak mangan lah, Cak. Sampeyan teko kene mangan oleh enak. Ngono ah. Nggih. Iki tak kene-kene kabeh. Kabeh. Terus dongane apa, Cak? Sampeyan njaluk ambek sungkem. Mbah, reca tiban kula nedhi donya sakeh-akeh. Oh, ngono ya. Heeh. Nang kene, Cak. Enggak kono ndriya. Lek. Mbah. Reca ketiban. Iya, Cak. Reca tiban. Mbah. Reca ketuban. Melahirkan. Iya, Cak. Mari. Reca tiban. Mbah. Reca tiban. Aku kepengen kaya biyen maneh, Mbah Reca. Gak mungkin. Itu orang. Iya kerumpok. Reca gak mungkin. Kula kepengen balik soge, Mbah Reca. Dunia kula pun bangkrut. Dikontol bojo kula, Mbah. Cak niki bojo kula mlayu karo wong lanang, Mbah. Syukur. Terus male, Mbah. Sungkem sing apik. Aja wowo pentole korean tah. Ngeten, Mbah. Nggih. Donga-dongane ya, Mbah ya. Iki arep usaha nang tanah Jawa, Mbah. Nah. Ben supaya usahaku iki sukses, Mbah. Muga-muga apa sing dadi karepanku iki. Kakek ngomong. Ya Mbah ya. Duh. Kok enten udan? Iku dijabahi. Banyu ku minangka rejeki. Oh, ngoten. Minangka benjing nek kula sukses, Mbah. Kula ujar kula badhe mriki malih nggih, Mbah. Yo. Saestu, Mbah. Sampun nggih, Mbah. Kula pamit riyin. Muga-muga kula saged sukses nggih, Mbah. Matur suwun, Mbah. Lele. Pak pun suwun nggih, Pak. Hati-hati. Ngoten nggih. Nggih, Kiai Jabahi pun kuwatir. Nggih, muga-muga nggih, Pak nggih. Nggih. Benjing saestu nek kula sukses, Pak, kula bali mriki malih. Ujar. Nggih. Nggih, monggo Pak nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Kakean cocot. Aja ngomong, kok ana anu wong. Wis oleh akeh ya. Akeh. Heeh. Iki lho. Kok sapa mlayu-mlayu iku? Waduh, ana wong rene maneh. Sabar.
gak tau wong gendeng iki. Gendeng cocokku. Duwe ndi? Dewa tamu dikowo gendeng iki lho.
Saya tak kok iso saya duwe digowo wong gendeng. Sumpah keteng gak ilang digowo wong gendeng iku mau. Korupsi ku hukumane jero lho ya. Kok cacing ngomong korupsi tak bacot cacat ku lho. Lele wong reca kok ngomong bacok ya apa? Tenang ae. Rezeki iki nek wis wayahe ana dhewe, engko oleh ijol maneh. Wis mesti ana ijol. Berarti iki kabeh ana wong maneh. Jelas lho. Ono wong maneh rezeki nemen sing dibawa gendeng dadi 10 ngono. Tenang ae. Dadi 10 ngono mang. Di. Monggo, monggo. Masalah sampean sinten? Ya awas sampean panggil ngambil aku jan. Lho nggih panggil. Lho. Yo prek. Lho alah, sing mriki rumiyin nah. Aku sing rene biyen kulo cak. Nggih. Nangis-nangis, usaha aku bangkrut terus e. Nggih. Eling arek kok. Sakniki, saiki alhamdulillah cak aku sukses. Oh, mumpun sukses, mantul teng Jawa. Yo, iki mulai nang Jawa iki. Eling. Eling. Eling kali mriki. Eling sampe nadarku cak. Iya. Nadar. Nadarku. Ujar. Ujar. Oh. Aku gak bakal lali ambek omonganku cak. Nah, lah ujar sampean niku nopo? Tenang aja cak, aku ono hadiah. Oh. Sampe ya. Mbok alhamdulillah. Aku hadiah. Hadiah. Mbok senenge rek. Alhamdulillah. Nah. Loh. Maksudnya? Loh, aku dinada cak. Nek semua omong aku sukses, aku bakal merene nyumut mercon nang kene cak. Nyumut mercon, nyumut mercon nang kene cak. Ngerayakno kesuksesanku iki cak. Ya. Eh? Aku kepengen nyumut mercon iki lho cak. Lah kepengen nyumut mercon iku go diberikin mriku ta. Gak enak cak. Lah terus nang ni reco kene lho. Bekan itu reco iku kan aku dadi koyo ngene. Oh. Dadi aku pengen nyumut mercon iku ngene reco. Rasa syukur saking meriahe. Saking meriahe. Oh, disumet go cangkeme reco. Heh. Disumet go cangkeme reco. Nang, disumet nanti, Cak. Cangkeme. Kok mencolot? Lodok. Oh, lodok. Kurang mlebu. Kakangan dah. Sampai niku ngeliran recokul. Rame ya cak. Iku nadaku cak. Waduh. Hah? Ya apa? Iki lo jadi ini ya apa nengi niki? Waduh. Recokku. Meneng gelek mana cak? Percoye. Eh, eh. Lulu, leh mau gendeng lah. Meneng gelek reco sing tahan mercon cak. Waduh, ya apa? Reco ku awai tambah lemu. Tambah lemu. Yo, ayo di mana? Wah, iki ngakali uang gundet iki. Lah apa itu? Lah apa? Bekasaan iki mbok dadekno reca iki. Ngene critane piye iki? Ngene lho, Cak. Gendut pisan. Sajane iki mang gak temenan. Aku ambek mami kan kesulitan duwe utang akeh. Lah ya apa carane iso nyaru aku gawe akal sing koyo ngene. Yo, salah kok carane nyambut gawe. Ora ngene iki carane. Carane Cak Taji, sepurane temen. Iki berarti penipuan. Iya. Aja dibaleni meneh. Gak, Cak. Untune wong-wong sadar. Yo, aja dibaleni meneh. Oh, gak, Cak. Ya wis. Ayo golek hiburan. Nang nggone Ludruk Budi Wijaya. Saiki ditanggap nunggone jarakan kedamaian. Iya. Hajate sedekah bumi digawekno lakon apik. Apa, Cak? Lakone riwayat Sunan Kalijogo. Apik. Riwayat Sunan Kalijogo. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur kene. Iya. Dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.